Terus kula dari segi pendidikan inamun itu betul sempat mengenyam pendidikan atau sampean terus bisa sekolah SMK barang gitu langsung dibuat begitu tamat kami langsung buat kan pesantren pengaji pun terus bisa lagi ngaji ya kita sedang terus tinggal organisasi NU Pulau sekretaris MBCNU Kajuran sampun 2 periode ini para adik-adik kula sedaya kang kula mulyakaken salah sini pun setelah lanjutnya kita sebelum ngaji itu cerita tentang sejarah pondok Bang Sri ini pondok Bidayatul Thalibin Bang Sri. Terus niki adalah bangunan lama. Ini berdiri bagus. Tapi niki bangunan kuno awal berdiri pondok pesantren yang begini kurang lebih berdiri sekitar tahun 45an keranten kuno mendapatkan kisah milik Pak Kiai Arwani Mbah Juweri Meranggit. Itu dulu mondok di Sugian, kemudian pindah Kembang Sri niku tahun 46. Jadi 2 tahun setelah kemerdekaan Republik Indonesia. Ini sampun wonten pesantren. Kemudian tahun niku sampun ingkang ngasta Mbah Kyai Mukti, Mbah Mukti niku Mbah kuno. Kalian rayinipun Mbah Kyai Mukti, asmanipun Mbah Kyai Khalil. Kyai Khalil niku ramanipun Mbah Jun. Mbah Junedi. Namanya Mbah Jun niku Kak Adik. Jadi menawi Mbah Kyai Muhammad niku kamasipun oleh tapi betul ngasta ten pondok beden niku memang dunianya menyendiri terus sampun lang asik dengan Allah Subhanahu wa taala. Wali itu kan asik dengan Allah Subhanahu wa taala pun betul bermasyarakat. Hanya kalau melakukan kewajiban yang sifatnya dawuh pemerintah itu tetap dijalankan. Nanti sepuh gini foto KTP ya tetap datang, kan noblos ya tetap datang. Tapi untuk kemasyarakatan beliau sudah sangat menikmati kesendirian dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, tentamu yo di napa mulyakaken ditemoni sakondure dan sebagainya. Tapi mboten bermasyarakat. Banyak makin kisah-kisah kula aturaken tapi jenengan mendeto dari kisah-kisah niku panjenengan ambil manfaat. Bagaimana orang-orang dulu dalam hubungan antara diri dengan Allah Ta'ala dengan makhluknya. Ini panjenengan catat mungkin sebagai ilmu. Kemudian nek saderenge niku mbah-mbah niku dados Mbah Mukti, Mbah Muhammad, Mbah Khalil niku gadah rama asmane Mbah Yusak. Mbah Yusak kagungan ayah asmanipun Mbah Ahmad Brono. Nah,
Ahmad Brono ini kalau mendapatkan dua kisah bahwa Mbah Manak Lirboyo Abdul Karim atau Mbah Manak Lirboyo niku asline Magelang, asline daerah Blundu nih, Blundu mungkin Mbah Manak niku asline Blundu. Niki kisah niki kalau dapat saking setunggal Allah yarham Gus Bakoh Arifin Abdul Hamid putra Mbah Hamid almarhum. Kedua dari adiknya Allah yarham Gus Suadi Wijaya, Gus Suad. Sama kisahnya bahwa Mbah Manak niku riyin saking Lundun mriku ngaos kalih Mbah Ahmad Brono teng Bangsri. Nek versinipun Gus Suadi Wijaya niki kepitunten. Tapi versi lain dari Pondok Lirboyo niku tindak jalan kaki. Gus Bakoh mboten ngendikaken napa tindak napa ngepitunten. Mboten ngendikaken. Niku sampai sekitar versi niku nonton sing ngendikae 2 tahunan. Setelah niku baru kemudian ngaos teng Bangkalan. Teng Bangkalan ngaos kali sinten? Mbah Khalil Bangkalan. Mbah Khalil Bangkalan itu seorang sosok yang ulama yang dahului Mbah Hasyim Asy'ari untuk membuat Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Berarti saking sejarah niki saged lagi diterujutkan bahwa zamannya Mbah Khalil Bangkalan sama zamanipun Mbah Ahmad Brono niku insyaallah bersamaan. Itu satu kurun. Zamannya Mbah Khalil Bangkalan kalih zamane Mbah Ahmad Brono. Karena ningali sejarah niku Mbah Khalil Mbah Manak Lirboyo niku sak sampunipun ngaos teng Bangsri terus ngaos teng Mbah Khalil Bangkalan. Kemudian setelah ngaos keras lajeng dados pondok pesantren Lirboyo Kediri. Itu muasisipun itu Mbah Manak Lirboyo itu sing asline saking Magelang. Dundu. Itu sejarah. Tapi napa riyen niku wonten ana pondoke napa dereng niku sing wallahu a'lam. Nek dalemipun Muhammad Brono niku nggih yen kula nika terus lot setunggal. Niku bisa wonten dalem sepuh. Dalem sing paling sepuh sak Perasaan Nusantara sak Bangsri. Jadi pun ratusan tahun, sekitar 200-an tahun mereka. Itu dalamnya Mbah Ahmad Brono. Kemudian yang wonten pesantren sing tinggi di ngaten iki niku pun zamanipun Mbah Mukti, Simbah Muhammad, Simbah Khalil. Satu contoh kesolihanipun Simbah Muhammad. Mbah Muhammad itu Mbah Pak Kiai Abdullah Mukapan. Dan begini tinggal anu iki. Pondok Limbangan. Simbah Muhammad niku welase kalih kewan. Satu hari tindak datang sabin teng sawah. Iseng sawah niku biasa macul biasa. Macul nggih nandur. Terus teng agamanipun dicantelaken. Agama napa teng iket itu dicantelaken.
basa kondur tekan omah niku tekan dalem niku katutan semut setunggal. Ya sawai kilan kali mriku. Kulon kali. Wonten sing wetan kali. Katutan semut setunggal iki diwangsulaken meneh nang sawah. Sampeyan pernah teng sawah napa teng pundi amek blarak napa-napa terus tuwa omah katutan semut. Kira-kira katutan semut saka sawah itu bedhekaken teng sawah napa luweh-luweh. Luweh-luweh. Peduli amat. Semut bae. Niki Mbah Muhammad katutan semut setunggal itu diwangsulaken teng sawah. Mbah Putri mawon ngendika, alah mung semut wae Pak. Jawabe Mbah Muhammad napa? Bisa akin tak pentral karo batiri. Semut itu diwelasi nganti mesakaken nek pentral karo batiri. Ketika kisah tersebut diceritakan oleh Gus Bakoh kepada Gus Dur saat setelah Gus Dur niki turun dari kepresidenan, Gus Dur itu tidak tembangsi terus sowan Mbah Muhammad. Nah kisahnya gitu sebelum sowan diceritakan oleh Gus Bakoh datang Gus Dur. Apa komentaripun Gus Dur ketika jawaban Mbah Muhammad misake ndak pentral semute karo kanca-kancane karo batiri? Jabe Gus Dur, ora kaya wong saiki. Ora kaya wong saiki. Malah senengane gawe congkrah karo batiri. Iki urusan semut mau sebegitu belas kasihannya Mbah Muhammad. Kira-kira dia sakit betul tidur betul. Sono semut kali itu tulungi, dan nopo hewan-hewan kecil sih kira-kira niki mengalami kesusahan terus ditulungi. Nek macul nih terus Yuyun itu kan jadi musuhe tani. Sak botol-botolaken. Tapi teng Mbah Muhammad itu dipendeti Yuyun itu juga boten dipercaya. Dipindah teng kali. Juga mungkin dipindah teng kali di ngendikane. Di ngapura sampeyan pindah nang kene. Wong biasa kan becak pateni tutuk nggawa darane pacul iku. Piye tukang botol-botolaken ngeten. Ngeten niku ternyata hal-hal seperti itu yang banyak menjadikan wali-wali Allah diangkat sebagai wali itu krono ngeten niku ternyata. Bahkan kadang-kadang dari belas kasihan datang kewan model itu Allah Ta'ala ajeng maringi welas kasihan besok sing nyebabaken mlebune swarga sebab berkat rahmati Gusti Allah. Dalam kisah sahabat pun ada kisahnya sahabat Umar. Sahabat Umar itu seorang khalifatullah, khalifahnya Allah, khalifah Rasulullah, pengganti Rasulullah setelah wafatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Khalifah keberapa? Khalifah kedua, sahabat Umar. Terkenal ketika menjadi khalifah, sangat terkenal keadilannya.
Bahkan nek dalur iku sahabat Umar niki blusukan, cara bahasanya Pak Jokowi sekarang blusukan. Turun desa-desa ngoten. Nalika pas tenggen desa niku krungu wonten swara wong wedok niku kayak sambat kesakitan. Terus ngoten dirungak-rungakake sebulono wong wedok ini kayak anak bayi. Segera sahabat Umar terus beriku mampir nopo kebutuhane keluarga dipun penuhi, delok teng jero omah ana apa ternyata ora ana apa-apa bali kondur cukup panganan cukup werna-werna ngantos garwane digawa nunggoni wong bayi sampai melahirkan. Bahkan ngantos setelah melahirkan sing duwe omah niku wong sing bayi karo bojone mah matur nuwun Pak wong kok apik banget kaya jenengan. Jan sing lulus dadi khalifah niku jenengan boten sahabat Umar. Padahal beliau adalah sahabat Umar, Randarani dudu sahabat Umar. Tapi pada waktu sahabat Umar niku meninggal dunia, wonten tiyang ingkang ngimpi kepanggih kalih sahabat Umar. Terus matur, sahabat Umar panjenengan pikantuk kenikmatan saking Allah sing kados ngoten iki merga napa? Mergo krana keadilan panjenengan saat menjadi khalifah atau karena keimanan panjenengan atau karena perjuangan jihad panjenengan? Jawabannya setuju betul. Bukan karena keadilannya, padahal keadilan ketika menjabat sebagai khalifah. Coba gambaran di sahabat Umar ini. Malam-malam wonten tamu itu terus ditakoni, Pak sampeyan mriki urusan pribadi napa urusan negara? Jawabannya urusan pribadi. Akhirnya terus dian sampai orang menangi dian nih. Dian sentir napa dian kangge minyak niku dipanteni ya sahabat Umar. Ana dian kok. Dian sapa? Rama Putri. Putra apa putri? Pratama Putri. Akhirnya dia ini diusahakan dipadamkan. Bosnya dipadamkan, kemudian tamu ini matur, loh kok dipadani pertengahan sahabat Umar? Apa jawaban sahabat Umar? Ya sampean kan rene urusane pribadi, sementara dian iki minyake retuku nggo duit negara. Pernahkah ada seorang pejabat yang seperti itu zaman sekarang? Umpama rumah dinas, kemudian ono tamu teko ngoten iki urusan apa sampean? Pribadi, ya wis. Iki rembukan nang kebon wae. Ini rumah pribadi, rumah dinas dari negara untuk saya karena saya bertugas untuk negara. Sampean ini urusan pribadi, yuk omong-omongan nang kebon, bener kan? Tidak pernah. Atau bahkan umpamanya di kendaraan dinas, terus khusus ini untuk dinas kok. Tapi kenyataan kadang ya gawe kondangan, ya gawe ring pasar, ya gawe keterake busu di arisan kan. Tapi ternyata koyo wonten keadilannya penyebab Allah memberikan rahmat
karena satu hari di konten bocah cilik dolanan manuk emprit. Manuk emprit itu di dolanan bocah cilik-cilik. Kemudian teng sahabat Umar dikan keculakan. Mesaknya iku bocah aja digawe wong ngono bocah cilik. Kok di wanyat-wanyat kaya ngono kok mati manuke piye? Jawabane nggih manuk-manuke kula dhewek sak karepe dhewek. Akhirnya dibujuk oleh sahabat Umar, manuk iki dijoli duit, wis saiki tak tuku wae. Oleh ora. Ya kathah ya oleh. Akhirnya dituku dengan harga yang mahal. Bar ditumbas dicolakan. Iki lho saking belas kasihannya kepada hewan, manuk emprit dicolakan, ditebus saka tangane bocah cilik-cilik. Niki penyebab sahabat Umar mendapat rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu sahabat Umar. Kaya ngoten wong-wong rumiyin anduke napa sangat baik hubungannya kepada Allah, hubungannya kepada sesama makhluknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin yang Mbak sakit niru nggih. Iki kisahnya Mbak Muhammad. Kemudian ya Mbak Mukti kali Mbak Walil itu dari segi lahiriah syariat itu luar biasa, ngatos-atosi. Iki anda jajar dewi sakit ngamalakan mulai ini Mbak Mukti. Mbak Mukti ini diderekaken santri, kemudian tenggalan itu ngelih golek warung. Teng warung niku ajeng dahar niku takon kali bakuli riyin. Bu, niku sego nek sak piring regane sepiro? Regane sepinten? Regane sak penten. Nggih, pun kula pesen kali piring. Makin ajeng dahar tahu susu niki matur melih, Bu, tahu susu niki regane sepinten setunggal. Makin ajeng dahar tempe matur melih, Bu, nek tempe sepinten. Sampeyan kira-kira nek nderekaken lak mesti isin wong kok katrok temen. Ora pengalaman mangan garek mangan kok bayar keri kan. Biasanya kan ngoten. Teng toko teng warung-warung kan mangan garek mangan mongko bayar keri. Tapi ternyata apa yang dilakukan oleh Mbah Mukti, Mbah Khalil seperti itu dalam rangka menjalankan syariat. Dalam hari ini adalah syariat jual beli. Karena jual beli itu harus maklum harganya, harus jelas harganya. Saya kan ada kasus, ada orang makan tenggen warung seafood, warung apa jenis makanan laut. Akhirnya bosok bayar, ternyata bayar itu dengan harga yang sangat mahal. Akhirnya tadi dikasosaken, akhirnya jadi agen apa diviralkan dan sebagainya. Ini kan sebenarnya kesalahan siapa? Salah kabeh. Tapi kan mestinya kita sebagai pembeli kan sadurunge kudu menjelaskan dulu senajan dunia katrok. Ora pengalaman pisan. Takon dhisik, Bu, nek masakan niki Pak niki sak porsi sepiro? Setelah jelas kan baru terus pesan. Kan betul nonton kemudian manggil ditutuk rego kan betul nonton. Ternyata ini yang benar. Kita ketika makin tinggi tempat-tempat wisata, tinggi tempat ziarah, ya pulang ini malakan konten itu megah ditutup. Kadang-kadang motivasinya megah ditutup, betul dereng sampai motivasi untuk menjalankan syariat.
Terus takon, Pak, bakso regane piro? Sak menten, wis pesen siji. Ternyata aman. Karena kadang-kadang dalam satu warung niku wong siji karo siji nih regane beda. Wis aku kok tuku bakso kok 20.000. Nah salah ora takok dhisik regane sepiro. Ya takok dhisik regane sepiro kan jelas. Nah ini ternyata apa yang dilakukan oleh beliau itu dalam rangka kehati-hatian dalam menjaga syariat, benar betul-betul benar jual beli. Itu yang Mbah Khalil kali Mbah Muti itu dalam segi syariat sangat luar biasa. Bahkan karomahipun teng mriki niki riyen teng Sakidul napa musala. Iku antar watu. Iki suka ngisor kok blancik watu. Mbah Khalil niku liwat teng mriku niku ragi duka padha jengkel. Lah kok watu niki bekas dekok sampai kan sampai bekas tapak kaki. Tangan gitu, ojan. Tapi kemudian nek wong biyen niku kaya ngoten niku mboten diketok-ketokne. Kira-kira nek kula iso kaya ngoten niku terus tak viralakan. Tak lebetaken YouTube barat. Kira-kira ngoten men terkenal mesti ini ngoten. Tapi bahkan betul. Justru malah ditutup. Didadel terus dipindah teng jero mriki. Yen jero mriki niki wonten gunggangan kados blubangan ngoten terus itu dipasang watu iki dipasang teng mriku diarepaken teng mriku terus ya. Niku bekas tapak kakinipun Mbah Khalil. Enten iki karomah kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala. Tidak dewi kan mesti malah diberitakan seperti jadi kondang itu beda keikhlasan pun ulama-ulama zaman itu.